ngono kok gak ngaku. Kalau gini kan enak ya Pak ya. Bapak enak kan? Iya, saya juga enak Pak. No, apa? Sair apa kan ini? Lambo. Apa? Iki pasangon
Siapa? Maunya apa? Maunya apa? Udahan. Udahan. Bapak cuman segitu doang. Oh ngaso. Udah gak kuat Bapak. Oh nanti lagi. Iki pasangonku mawar kuning aku tuh sumati angkat jambu kasih lahir terus oh podang kuning ya udah. Ben awet tekan bengi Kak. Ya Semar Mulya. Ina
kok nang mburi timune. Mana? Timun. Ya. Ngos-ngosan. Ibu udah gak kuat. Bapak masih kuat? Masih berdiri kuat? Oh berdiri kuat. Berdiri. Iya, kan jogetnya harus sama berdiri Bapak. Kalau Bapak duduk, itu namanya bukan berdiri. Iya. Tidur dong bobo. Iya Bapak bisa aja. Timun sikarane, ayo bangun campur kaline mas. Ayo. Ojo ngono mas, ojo ngono. Iman ora kaduman. Kita kali kulon ya kali, tengah-tengah ana uwate. Jolalilo. Timun. Senengane kok timun loh. Itu mau beli timun Siang, nih, Bu. Bapak. Iya. Minta buat beli timun. Kak Tegi. Pak sayang. Bapak. Ngapa Bapak? Pak Haji ya Allah. Kak Tegi. Iya Bapak. Aku ngerti salim Pak Haji ki langsung. Oh ande-ande lumo. Tangan lo sama nyes. Pak iya udah beda ya Mas. Iya auranya gitu. Auranya udah beda. Nggih, Pak Haji mengki ande lumut. Nggih. Pak Haji ditenggong nggih. Iya. Pak Haji cali. Oh. Pak Haji. Timun. Deh udah belum Pak. Ngisor korona gemake nemu rondo 5 anake. Ayo mas, jangono mas, ojo ngono. Jare lori diwiru-wiru, ojo dilirik ora iso turu. Icing miring mas, icing miring. Larak disamperke, omahe jatah ora ngamperke. Ibu matur sembah nuwun, Pak Samsi sembah nuwun nggih berkah. Niko nama dan nomor teleponnya sudah tertera. Mang catat nggih Bu. Mugi kunjo Mas Nandar Listiono sugeng sonten sehat-sehat selalu monggo Masku. Mugi mengke wonten ninggal katresnan siap. Ayo mas, ayo mas, ayo mas. Kijing mireng ngulon. Wis seneng ora kelakon mas. Kijing mireng
Wayahe. Bapak saya masih punya utang sama saya. Bagaimana ceritanya Bapak? Ya Allah, Bapak. Cari uriti wiru-wiru, aja dilirik pancen aku ayo mas. Jangono, aduh, aja ngono. Limon segarane, ayo bangun keluargane. Aduh, mas, kijing miring. Nikoting calone, jare kapok jaluk maneh. Jangono, mas, kowe tak pateni. Suwirang digandhekake wis kadung serem, terus dipapake mas, kijing miring. Mas, kijing miring, kijing miring ngetan. Dari mana datangnya bintang, dari sawah turun ke Bapak, nggih, Bapak. Nyuwun ijo-ijo. Oh, ijo-ijo. Kak ngadeg sapa kan linggo ijo-ijo. Dok ora iki. Kowe kuwi lho. Kowe iki ngopo linggo? Kene iki nyelametke uripmu kok. Malah linggo. Iki lho, Mas Es. Iki iso linggo iki lho. Penyanyi jenenge Kak. Penyanyi ngahoh yo ngene iki. Lah iya. Wong aku iki nyelametke hidupmu kok malah linggo. Oh, lah kowe iki njaluk tak pateni tenan iki wong iki. Ayo ngadeg. Ngisor karana gemae nemu rondo 5 anake. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ijo-ijo Ijo-ijo kembange melati, karep mono dek ya mung siji. Sing tak jaluk ya ora mung slirane, yen dadi loro aku kebetulan. Ijo-ijo gedang ekara, kembang melati putih rupane. Duwe bojo aja sing sembrono, nggo
Bapak